kebul-kebul nyamlem tenan wedang ronde peteng remeng-remeng manis-manis pelayane setir lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa esemane kakule gawe bingung hatiku lirikane duhaku gawe mriyang awakku iki piye iki piye iki piye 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 sentir lengo potro sing tak pikir ora rumangsa sampun katur wonten setir lenga patra konjuk dumateng sang ya tamu undangan kakung miwah putri ingkang tuhu kinurmatan mugi sowan kula sak